Bapakku, bapak arep dolan. Aku wis kesel ning omah diseneni karo mbokmu. Arep dolan ning ndi? Cah cilik ra entuk melu. Lah arepe dolan ning ndi? Bapak tak golek hiburan ning guyangan. Wis tutup bapak, aja dolan nggon ngono kuwi. Ayo nonton wayang. Nang ndi enek wayang? Neng Kampung Baru Pandean Gundang Nganjuk. Sing duwe gawe sapa? Pak Margono karo Bu Sri. Dalange sapa? Dalange ra sepira ning bintang tamune sing luar biasa, sinden sing lagi kondang dan viral regane larang Niken Salindri. Wow. Salah satu sinden yang dicintai oleh semua para dalang termasuk saya. Yo ning bubuk sik. Bubuk sik. Bubuk. Ya. Yang bubuk ngene lak penang, engko wayahe perang gagal kowe tak gugah, aja kaya ngono kuwi. Bapak, Bapak. Ngopo? Anuku diselamat li'e. Apa? Lato-latoku. Kula bubuk. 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 Ya. Wong edan kan senengane ganggu cah cilik ora. Ayo melu pae, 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 ayo melu pae. Buyut iki. Kita guyu makili sing lanang, ayo. Ho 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 ho. Ujane guyu apa dihubungi orang-orang ora? Nonton wayang dasare hawane adem, nongkrong sik ning warung karo ngenteni limbukan, apa ning bakule wedang kopi kenthel panas karo ngrokok-rokoke rokok kretek. Yo mesti metu keluke lah selange sakmene gedine.
Padang bulan